duit. Loh, Mbok, napa, Mak? Anakmu nyusul. Di Mak? Kuwi apa? Yo, bayahe sekolah kok nyusul. Eh lho. Lah iya. Karani nyusulan. Lah iya. Yo tak karane karani. Heeh. Kok iso wong tuane golek duit kok malah nyusul. Ya mana? Kita anak mungkin bisa jadi kae lho lipat ngopo lamur apa piye to oh sing iki tengenge iki oh nah iya nanti omah rumah lah iya mulane sing hati-hati nyusul iki kok kliru meneh sing nganggo pakaian sekolah iki lho kok merah putih kok merah itu sing hitam kulite Mah. Ya. Susul rene fotoku kok nek nangis lho. Ayo nang. Heeh. Yo. Kuwi kok malah kecemplung sawah. Wis mbok karo anak padha bene iki. Iki piye? Aduh. Modal nangis untuk es lho modal nangis untuk es seneng iki Kaji Saidun nggih ese pinten iki pinten regine 3.000 larange wingi 2.000 saiki 3.000 ese pinten 3.000 nek 10 pira nah 20.000 itu pira dumke bocah-bocah monggo nggih monggo dumke ya aja royokan yo niku isine pinten diitung ngosek mangke kula tambahi nggih kersane dijun teh jenengan mboten bingung nggih warisan bahasa Budin wis aja royokan sing belum entuk malah ler wis bahasa bayi kok bawa pira bawa pira ya sudah biar tambahin makan bunyi bahasa Budin Zaidun Westa. Orang bayar untuk gratis. Kalau sabudin telo, lu ngomong ya sabudin Zaidun. Kok didoli makai kurangi pinten? Makai kesane ditambahi mak cange. Gak mantuk mak Zaidun. Sabudin kan dia diketok, dia nyuwun bahasa Budin diketok. Siki anakmu ki lho nyusul. Ya ya bisa kok malah kaya ngene iki. Maju Mas aku. Ini iki lho Mas. Bocah kurang ajar. Bocah kok. Kok iso ngono ki? Aja mbok kesisa iki ngono putuku. Lah wong bocah nang karo karo
Sithik ngomong iso. Wis to nang sabar, makmu ki pancen koyo ngono. Kowe iki senengane mak. Lho tak kono ngene kok. Iki lho mak iki. Aja mbok siksa. Tak kono kare nang karo. Ngomong koyo ngene. Napa? Sabar, sabar Bu. Sabar. Bu. Oh. Sabar. Ngomong anakmu sendiri. Bukan gimana? Kepala seneng ajar jotos-jotos iki. Kok ngatur kene. Kene mau kok iso nyusul rene kok nang sekolah iki piye? Lah iya, kali mikir omben kowe kok ora sekolah piye to Nak? Lah kok nyusul mrene durung bar iki? Aku mau diterke sama Bebek. Aku ditinggal. Kok tinggal nyusul mrene? Diteni sekolah sik. Sekolah sik diteni. Alah ya wis kadung ning kene kenalan karo kanca-kancamu iki. Jenenge sapa? Perkenalkan namaku. Maju lho disuruh mundur ha iki. Kaya undur-undur. Kenalan. Perkenalkan teman-teman, namaku sapa sebutno? Mulane kok gak kenalan ya yu. Perkenalkan nama saya, ngono beda kenal jenengmu sapa? Perkenalkan nama saya Upil. Upil. Jeneng kok Upil iki? Orang. Sapa? Ucil. Ucil, tepuk tangan buat Ucil. Kowe iki jane umur pira to mbok iki? Anak kok rupane kaya katen bat ngene. Ayo, iki janjane pakne sapa? Pakne Mas Penyok, Mas. Penyok. Pakmu Penyok jenenge. Lah kae opo sing berat? Pak Sing nyebrang kae pakne, Mas. Kuwi gendhaanmu. Pak. Kae njaluk sangu bapakmu. Pak, tenang ya, Pak. Pak. Paknya. Tangannya. Mas Penyok, anakmu lho Mas Penyok, ora karo mati kan, Mak. Kowe ora kan jawab to Mas Penyok. Mas Penyok malah mumpet lho, Mak. Mulane agar balik latihan kok ora balik ngomah jebule mampir nggonmu. Paknya, ayo. Mulane rupane padha kaya TGE ngono. Padha TGE rupane. Aku pengen ngomong pakmu. Kok njaluk sangu pakmu? Kowe mau sekolah ki darah ora? Balap. Mau sak dirisik. Dik, bukumu tokno kok tak ora nggarap. Alah ora Mak, paling turu Mak sekolahe. Malah turu nang diulang Mak. Oh, bocah sekolah iki sing pinter nggarap. Ya yo garapan kok ana malah gambar ngene iki. Lah iya buku tulis kanggo gambar iki bikin gambar omah barang iki. Wah, jam angel Mak. Ana gambar pot tembang lah iya. Kuwi to Mak sekolah. Jane niat sekolah apa ya kok gemes ora Mak. Piye jawabanmu? Wis nangis wae Mak. Kok iso gambar iki piye kowe iki? Ora krungokno ulangane gurune aja ditiru ya, Cah ya. Nakal kowe. Lo prestasi ya, Pak? Lah apa kuwi? Prestasi ya, barengan aku ya. Prestasi. Prestasi ini ada di juara. Gambar kok prestasi. Gambar iso. Gambar iso. Lah iso apa? Gambar. Gambar yang hasil ya. Apa? Aku tidak anakku ngomongan ini kok. Ini jadi bahasa cara gede kok. Kok Mas Penyok. Kowe iki piye kok iso diulang ora nulis malah gambar iki piye? Lah iya. Iki sawah, Bu. Aku
Aku mau gambar di mana gunungnya Malang. Mosok saiki yo gambar kabeh maneh piye?